Cek angel mencet dompet kok lugur nak kene yo an mencoba tutuk kene. Wangel yo an. Wah, cek angel mencet rek. Tak arak rene tambah rono. Jegur yo gatel kabeh aku nggo. Jon, lapa awakmu iku? Iko lho dompetku lho lugur tutuk kono. Ngene, tak jopoke. Awakmu minggiro. Yo. Bisa gak? Iso. Tak coploki sik sandalku. Jemprat iki engko. Itu Oke. dapat apa iki? Dapat pelek ngene kok. Ngawur rek nek isine iki, men. Mosok Iya sih. lanang-lanang dompet iki kok arek wedok. Wes, suwun yo, men. Kun matane. Timboke lho. Wes nyono. Mosok kanggo kayak ngemut pasir ya. Aja arek gendeng kok. Lah ya apa wong panas kok. Lho, panas iku yo nggih topi lah kok nggih timbo. Oh, ngelangsing aja nih. my god.